Sampun kula lebetaken wonten jiwa kula, ananging
bapak guru. Iya. Wedal meniku kulo badhe tanget kalian bapak guru. Aku ngopo? Kulo mulai alit ngantos dewasa meniku. Dereng nate Semerap. Tiang sepah kulo jaler. Mbok menawi sampun sedo wonten pundi papan kuburipun, menawi tasik gesang wonten pundi papan dunungipun. Dadi kuwi to sing dadekake cuntruting atimu. Nuwun nggih. Jan-jane ngono kuwi ora usah takok, Nger. Redine kuwi meksa nang bapa, ya bapa bakal negarake nang kuwi. Neng bapa sedhiti tak crito nang kowe, kowe aja muring-muring ya. Inggih, mboten bapa guru. Temenan. Awit panjenengan menika sesembahan kula, bapa guru. Iya. Bapa sedhik crito lho ya. Inggih. 20 taun sing kepungkur desa Cempolo Rejo kebak keraman nganti lurah Cempolo Rejo ngajakno patemboyo sok sapa bisa ngamanake desa mikut gedene mateni bakal diganjar. Weh, hewa semono agak setro kabeh pendekar padha ngleboni patembane lurah Cempolo Rejo. Kabeh ora ana sing kuwagian, kabeh kalah. Kocapo ono salah sijine pendekar nom-noman sing ngleboni. Nganti ponco kuru antarane si keraman mau karo pendekar nom-noman. Opo kausanane? Keraman mau kalah gedene nganti tumekaning pati. Lajeng keraman menika sinten bapa guru? Kowe tak kandhani keraman mau kang aran Ki Sangga Bumi saka Padepokan Gotoban. Menika sinten Ki Sangga Bumi? Ya iku wong tuamu lanang. Lajeng sinten sing mejahi tiyang sepah kula jaler bapa guru? Jok muring-muring lho ya. Nggih mboten bapa guru. Ora ana loro telu kejaba aku ya bapa guru dadi dapurmu. Tak jabel pasang wektu dina iki. Aku nek hepo ana pedhepan boto putih ora gelem temu sejati ora. Sejati ini gagak setro, ampunnya sondor borlawati. Coba aku, golongi namun ini. Bapakku, nengkatane, dadi dapurmu sing mati. Oh,
janji gagak setro antarane kalau kau sakti orang liru. Aku berdepo orang berdepan botok putih gak boleh ilmu boleh isopo sejati nih sing mateni wong tua lanang nyatane gurumu sing kenong. Kenek miloro bopo guru lamun aku rawu tapi nek aku sono sesene bopo guru ora peduli sopoe pawongan sing arep gawe digawe bopo guru aku minang kos layak kalau kau sakti ya sak lumai bumi sak rupi langit orang-orang sing bandingi titik daya nih gagak setro mulai tekuetan sampai kulon meski seluruh ilmu nih gagak setro sundur kulon gagak setro nek ngono kudu ngerti ya nyecep ilmu ora bakal mbok gunakno nganggo dalan sing bener ning arep mbok gawe pamrih pisan maneh tak eling aja nganti mbok wadukno olehmu tate gawe geger ana sajroning padepan boto lek gurumu tak mateni kate mampu aku sing ora trima metu jabane bosak karo teges kalau menikah pada kutu tanungkak kromo kalian popo guru poro ning katos-katos boten nerima kenal sing manah kulo yento popo guru menikah pada dipun damel sak wiyah-wiyah kalian gagak gue kok kaget karo watak wantune kadangmu gagak setro ya menurutku orang perlu ditanduki kalau gue sakti gue mau harap tanggi. Anggih sejalan karep kula badhe nungko lampahi gagak setro. Mergo disumbare metu nang njaba. Malah dadi ora karo-karuan. Wis cukup ya. Iki teko kene ae. Sing baku wektu dina iki kuwi mudhuna saka padepokan Baliyo Nangare. Nang kok nek ketemu karo kadangmu si gagak setro, ripi-ripin nek iso jan balik nang padepokan. Dene ora gelem ora apa-apa aja nganti tekan ya. Sing baku kowe Baliyo. Nek wis tekan omah, liyen jenenge adine. Pekaten Bapak Guru nggih. Nek menika sampun dados kersaning Bapak Guru, kula mung saged purun kersa kemawon lajeng. Yo. Benjang menapa kula dipun paringi palilah pandhap saking padepokan Bapak. Wektu dina iki nyuwun saka padepokan sepiro kapange wong tuamu wae. Pekaten nyuwun tambah iki dipangestu Bapak Guru. Ayo,
Bapak wis ngerti watak lan kene gak ana. Ya to, kalau Gus Sakti kudu nyusuk ke padepokan anggo ngatur semono. Yang dulu mendangu kekuasaan kita melihat kalis yang sampai kolo. Gak sih. Aku cuma iso ngelingo karo ojo tetep luku apa sing dadi karepmu. Kepingin merjayani karo bapakku. Kalau kosak ya besok on ojo melok kemeng mulut tetepari basan. Gak perlu gurumu kok belani. Oh!
jantung aku kalah. Tapi lingi-lingi, aku jaluk waktu suwene petang kulo dino petang. Lebih sentuh petang kulo dino. Geger kalau kalbus. Blind. Kalau kau sakti, kalau kau sakti, delok suaramu kau jogrok jogrok nopo. Nangin bebasan PT tarung gak nanti sakanyu kalau agak sen. Lego rasanya kepikiran. Saben pendak cuma lagi aku ngirim tapi kembangnya gak kalong. Ya cuma ada kamu jenis kerotuan anaknya dewe sama itu aku udah boleh Warsi. Iya kang. Oh nadiku apa sebabnya aku gak gelem balik? Apa sebabnya kang? Aku wegah omongnya Bolotonggo nganti tak rewangi kuping budek meripat picek paribasane kabeh ngomong Guarsi adekne Gagak Setro gedene sak jagat abu gak payu rabi kabeh ngomong perawan kaset isin aku. Aja ngono kan aku ki jane isin dhewe omong-omongi wong lek aku ki perawan kaset. Tapi kang, ngerti ya, aku kepingin duwe bojo sing gantengi koyok sampean, gedengi koyok sampean, kasetane koyok sampean ngono lho kang. Guarsi, deg-deg, piadeg, ganteng, sak halan-halan nyempar nyandung. Tapi lekermu kasetan, sak lumai bunyi sakur ping langit, gak ono sing bandingi Gagak Setro le ono sing ngungguli tak sembah deng kule karo aku yo ono sing tak kerepno lho kan sing cocok di ati kuwi koyo ngono ku kan Warsi lek ngono gedhe panggayungmu ora kok ateges kon wis sakmene gedene gak payu rabi prawan kasep ora sebab kon sik duweni kekarepan kepingin wong sing sekti kaya aku. Iya bener kan. Wis ora apa-apa. Saiki kon bali yo. Aku ben tak muleh. Ya wis aku tak balik. Tapi sampean kudu muleh lho kan. Iya. Ya aku tak balik. Heeh. Kan? Kan? Sampean kudu balik tenang kok. Iya. Iya. Arek kok ora ngerti karepe wong tuwa. Wis bunga rasane kepikiranku. Wis seru sing nggae patine wong tuaku lanang. Wektu dina iki desa kene tak gawe geger. Kalau mana jeruk payah ini, berengos, barang. Kalau arah-arah itu lombok, gak
gaul lho, Mbok. Gaul gak sebut krewak ngono apa? Gak krewak ngono, Mbok, ngkule. Babah. Rambut kok. Kok niku ngerti anake wong gak duwe, Nak. Kon ngono anake wong gak gablek. Wayahe nyambut gawe, wayahe ngangsu yo ngangsu, golek kayu. Jenenge wong adang lek gak ana kayune ora mateng. Males aras-arasan. Iku mbok lek nyang aku jahat. Terus. Woh, lek nyang dulur situke. Lon bola ono tak teko cacak tok. Aja cakmu jangan nurut karo wong tuwa lah dapur gak nurut. Mangan tok turu tok. Wong wis turu kok mangan yo mangan. Wong turu yo turu. Mari mangan turu, mari turu tangi, mari kok mangan maneh, mari kok turu maneh. Kok gak kelenger kon. Mari kelenger mang iki. Mbak, mangan aku. Kalau muntah lo karek dite segone. Bocok ngono po Mbak. Nek nyang cacar iku nek ngomong alus. Mosok tadi ngomong mangan ya ngomong muntah. Mangano. Tapi ngomongnya ngono. Mangano no. Sayangku ngono po. Sayang batukmu sing atos iku, Pak. Mangan iwak asin buatel kabeh mbok to. Mangan iwak asin buatel kabeh lah mangan apa kon? Ya kulupan iwak petik ngono mbok. Kulupan iwak petik. Dene ono kulupan iwak petik. Kulupan ya godhong pohong. Aduh. Iku gawe alergi mbok. Godhong pohong. Kon arep pai iwak. Ya tak golekno. Ya arep. Iwak tuma. Yo. Mbok aja ngono ta. Kok iwak tuma iki lho. Ana iwak apa nek kono, Mbak? Botok, tak botokna kok lho. Botok apa iki, Mbak? Botok gurem. Ya wong ngono, nang ana Mbak. Botok iku botok apa ya? Botok tempe, ya botok tahu, ya botok ombe urang. Kok nang ana wis, aja nyocot ae, ku tak pantal remek kon ku. Ngono iku. Boleh cacat-cacat kok dilus-lus, nah aku ate mbok pancal. Kono nak, mangano timbangane kok tak idek niku mana? Oke. Halo, sebabnya segompok? Manane ana segompok ya panganan segompok. Daone ya gedhe kok panganan. Kok? Eh, ana piringe. Heh, ana piringe. Lah mangan karo apa lah karo piring? Kembangin tata ana piringe lho. Ana. Gak kaya cacakan ini, cacakan ini meguru po, melo-melo cacakan ini meguru, boleh ilmu. Mene-mene iso ngenang aku, lewes tuh weh. Ula ditinggali anak lu, ula sih itu gak penek. Lho, gini nak, gini dik, gini dong, kok becak. Kon kok moro-moro mulai, kali dibayai, dulu bayai balik, kok balik kon. Heh? Gini lho, Mbok. Nek sak jane, aku sik durung wayahe balik teko Padepokan. Lah terus. Nek cuma ya oleh pesene bobokku iso ora iso dina iki aku kongkon sambang telik nang omah kene. Lah lewe sambang telik ana perlu apa, Nak? Ya sepisan kepengin ngerteni seger kuarasan diko. Lho, waras, arep lagi cicit-cicit aku le. Halo. Cakno. Kok pancet ae. Kan opo cake cicit-cicit nang mbokmu, waras. Yo, cicit-cicit. Eling bapakmu biyen aku. Apa oh bapak? Gak ada kaya kono, kaya adikmu lho kok drangkong ngono. Ya ora le ngono, Mbok. Wong diapa-apakno, aku iki sak dulur mek loro aku karo adik. Iya, mbok yo riko iki aja mbena cara. Ora mbena cara, Nak, masih adikmu yo aku yo saken. Ya mek wis gedhe ku kok gak ngerti penggawean. Ngangsu yo gak gelem, golek kayu yo gak gelem, kulo yo apa terus. Yo, mari mangan turu, mari turu mangan. Adus lu arang-arang. Mbok kok gak dikoyok tinggi. Ayo pancene arek sik koyok ngono, suwe-suwe lak yo ngerti nanti arek saiki. Ono perlu apa sih, Nak? Ya ora apa-apa, aku atene ngomong karo aku, Mbok. Nanti ya. Nah. Apa, Mbok? Tak jamu teko. Loh, Cek. Aduh. Sampeyan duwe apa ku, Cek? Ayo biasa oleh-oleh teko wong golek ilmu ya iki. Masa ta gawe ndok didatar gak oleh dipangan. Jare nyinyiri kok.
Ayo perkara panganan iki mbok ya wis dintekno rapor. Lah ala mbek mbok aku dikongkon mangan wasen. Wasen salah ndase tok. Ayo mari ngono awakmu masih mangan mbek wasen mung lemune kaya ngono lah. Iya mari mangan turu dak aku dak. Ayo mbok awakmu iki duwe saken karo wong tuwek. Wong tuane awake dhewe iki mek karek sitok mbok tok. Sapa maneh sing bantu nak di omah kene lek gak awakmu. Wis tak bantu, isu-isu ya turu. Dari turun malam awakmu iki anjene mulane mbok iki nang awakmu iki saben-saben cangkongan mesti muring-muring. Saben-saben omong-omongan karo awakmu mesti mbok iki nesu. Ay awakmu jawabane mesti kaya ngono. Iya. Saiki ngene ya. Iki pancene perlune aku balik nang omah kene iki kate ngomong terus terang karo awak. Ngomong aja ya. Aku jangan rondo, aku kongkon kandhane itu kongkon wuruki dungane mlepetek ta. Aku. Kon iki kok ya aneh-aneh. Besok lek wis titi mangsane awakmu lak ya ngerti dhewe. Cuma ngene lah. Iya, Cak. Yo ra ono bapak aguno nganggep aku lak minangka gantine Pak. Ya iya cah, wis ngerti Aguno. Berarti nek aku iki ngomong apa wae karo Aguno mesti diturut. Ngene. Nek pancene awakmu iki gelem ngrungokno to gelem nurut apa sing dadi kandhaku, dina iki manut to jenengmu tak ganti. Lho. Jeneng pateri kok ganti cah? Iya. Aja cah biyen bapak gawe iku aku diselamati jendang piring petang kuning ono abang. Jendang abang petang piring. Iya ngono iku ta biyen iku. Jenengku wis terkenal tak sak dunia tak. Ojo dile. Dadi awakmu ora manut, ora gelem nek dina iki jenengmu tak le. Ya mo tau jenenge ku aku moh. Moh lek dile aku. Tak oleh karo bapak. Aduno. Umpama nak jero makini, yo nak kegantian opo sing wajib nulung taru Aguno taru bokso. Yo Riko tau jenenge dulur paling tuwek dhewe. Nek wis ngerti sing tanggung jawab makini iki cacah. Yo iya ta. Kudune Aguno manut pira bote ngilek jeneng. Iya nek Aguno iki tak kongkon nyambut gangkat junjung rumongso kangelan ora gelem ora apa-apa. Cuma tak ganti jenenge. Ben mburine iki ora nganti ana kedadian apa-apa. Cak, sampean aku dikongkon apa aku gelem cak. Tapi lek jenenge aja dile cak. Wong arek-arek wis apal kabeh. Lah male gak ono kancane aku cak. Aku no. Wasno. Wasno cacak. Kate manut nang sapa gak manut. Ya nang Riko, Cak. Mek cuma tak jaluk gelemu sita iku. Kon rumangsa kabotan. Kate manut nang sapa, Mas? Ya Allah, Cak, aku lek jenenge wong iku bapak pian sing jenengno. Semoga aku lek dilemongko, Allah. Mumpung aku dorong muring-muring temenan. Menungso sabar ana watese aku. Pisan maneh aku ngomong gelem manut ta. Gelem manut ta ora? Aku ngerti, mek cuma aku wis oleh pelingi bapak guru. Terus perlu ku balik pisan sing tak kandakno karo Riko ngarep mang ping pindone. Aku dikongkon ngelih jenenge adik. Lah jenengmu adikmu iki dile gelem apa ora adik dile jenenge? Mangkane ora gelem nganti aku muring-muring adik tak ajar kaya ngene iku. Ora ngono carane, Nak.
jenenge adikmu iki dilek gelem apa ora, lek gelem ya lin, lek gak gelem ya aja. Aja gampang-gampang ngono ajar adikmu nak. Wong aku sing golekno pangan adikmu ae gak tau ngajar. Ora ilang mulai cilik, nanti gede kon tau tak ajar, kan gak tau. Apa meneh adikmu? Aku ngerti. Terus mek cuma iki murih muri cek ora ono kedadian apa-apa. Lah terus mangkane aku njaluk adikku kudu gelem. Piro abote ganti jeneng? No? Iya, Mbak. Jare cacamu ku lek kon gali jenenge. Ge dina mburi ki ono apa-apa, gelem ya, Nak? Kaira ono apa-apa wis mbokmu aku lek dileng. Jenengku wis arek-arek ro kabeh mbokmu. Lamale gak ono kancane aku. Oh, apa lek tinggalane bapakmu ta jenenge? Aku no. Ya gak gelem ku ya apa, Nak? Nek pancene awakmu ora gelem dina iki tak leh jenengmu. Ngerteno no? Aku sumpah. Dadya kayu aja sampe mbok cuklek. Dadya godhong aja sampe mbok suwek. Dadya banyu aja sampe mbok cedhek. Aja kaya ngono kuwi adekmu lho ya kok dadi kaya kaya masak. Niku ya apa nak, kok ana jenenge kok gak gelem lho kon kula apa, he? Lek ana kene-kene kon tanggung jawab apa? Kertas dhewe akon. Ngomong bae kok bapak sing gawe mumpul dile. Walah nak kon abot karo jeneng teko bapakmu ta. Jeneng teko wong tuamu kon aboti. Gak gelem dile jenengmu. Walah nak yo, muga-muga gak ana apa-apa nak dina mburi. Muga-muga slamet kon yo nak, aja sampe ana apa-apa yo nak. Masa akak teng ngomong ijen wong duwe bojo. Lha kan jenenge niku kok ya ngwang wayah. Ya arep ning perlu apa iki kok ya. Ngene lho, Bu. Ana sing tak kandhane bareng sampean, cuma masalah anak sampean iki lho, Sundari iki. Oh, Sundari to, Pak. Putrane ora, Mak? Kayang. Coba celon. Lho. Sun, ngene lho. Lah apa tukaran? Mboten wonten saleh kok banter sangat mboten lho kula rong aket teng jero. Ya ora ngono, Dok. Lah ya saben-saben jagongan iki lah ya mesti iki kabeh kudu ana anak barang to, Dok. Nggih. Lah ya ngono to, Pak. Iya. Sundari. Dalem, Pak. Kaget kon. Iki lho, Bapak. Nggih, ten apa to, Pak? Wingine yo ndi ae? Aku takon, Bapak takon. Nggih ngapunten, Pak. Kula niki mboten pamit kali sampean. Lah wong kula niki kula ditimbali rencang kula niku dadak lho, Pak. Dadak? Nggih. Wecine kondo karo wong tuwa. Pak, Bu, kula badhe medal. Mesti kondo. Kone anake lurah, iya to? Hmm? Aku duwe anak siji. Tur anak wedok. Paribasane wong acak-acak putu eri. Lawe ana apa-apa, sapa sing langsung, ya Bapak. Nggih, Pak, ngeten lho. Tebih wau kula kan pun ngomong to kali jenengan iku nek kula niki pun negi sepunten. Lah wong ajeng pamit kali ibu-ibu terus teng peken. Jenengan boten wonten lho, Pak. Kono arek wedok, metu sak metu delok-delok ya. Kon anake sapa? Hmm? Dideleng masyarakat eh, ke anake sapa? Lho. Aku engko sing ngolo aku. Ngono lho. Dadi iki ngene lho, Sun. Iya, bener ah? Bener. Nggih ngapunten, Bu. Mboten kula pindoni malih saestu. Bener. Aja nganti tenan kok, Mbak. Yo oleh ae metu sapa sing larang. Oleh ae metu aku iki. Jenenge tapi yo delok-delok, metu delok-delok. Metu yo metune aja liwati batas. Nah, ngono lho. Ngono lho, Sun. Nggih, nggih, Bu. Ya wis, ndang metu kono. Kono yo, Pak, yo aku tak karo mbeke. Anu ki lho benak-benake. Ya. Ayang.
pundi niki? Enten nopo? Aduh, kula mboten eling kalih sampean mboten ngajeni sampean. Pun. Enten masalah nopo? Enten, Gus. Sak niki kula nedhi pertimbangan kan kula. Pertimbangan sampean. Lek kula salah sampean salahken. Lek kula bener sampean benerken. Jelas salah. Ampun. Salah ngono iku. Mboten ngengkel-ngengkel. Iki masalahe nopo? Ngeten, Gus. Pinginane bayar iki ten griya. Nggih. Sampat katene bayar SPP-ne anake mboten duwe duwe. Nggih, terus. Pun mboten enten sing joger malih, dodol sawah kali. Oh, wah, jenengan. Pun rene niki padha perangkate mboten kula nyang langsung kula bayar. Nggih. Lah niki wong niki pun muter roto arah, kula ajeng ngarah kula tanduri pari. Bareng mayat kula ngileni banyu ten sawah kula. Lho, mboten nangsal banyune, dileken ten sawah kula. Mboten asal. Nggih. Klentu jenengan. Klentu ni ten pundi. Lho, mestinipun nggih to jenengan iku sade sabet ya nek. Nggih mestinipun nggih banjur pun dililekaken. Lho, ha sampean niku kleru sampean. Lho, klentu niku pundi? Tumbah sene niku napa ngangge banyu? Sawah tumbah sawah. Mboten tumbah banyu. Oh, nyun sewu nggih. Tumbah sawah nggih to. Sakniki Gustolo tanem nopo mawon, lah mboten enten banyune. Nopo saged tuku, nopo saged taro. Lah niku banyune jenengan lak ketepundi niku? Nggih, banyune kula leren latar kula damel kecek putu kula. Oh, nggih klentu ndika niku. Kok nyang menangan. Kok saking apuse gedhe sebut guling. Tapi lek saiki kok jek mikir, beli mung polo. Sampun. Ayo bacok. Bacok lagi. Sampun. Sampun. Konpun. Pak Bayan. Pak Polo, sampun iki teng pendopo lho. Teng pendopo. Eh lho. Kon iki ada ngomong. Kak Bayan iki lho. Ngomong. Kebun ngono. Lho kebun nang ana. Ayo. Maneh le. Leo. Maneh le. Yo. Wis. Kumpul arep ikut durare lek penantang be aku pacul coplok lek tadi. Sampun. Jejen mana? Jejen leh. Lu. Mana leh? Lu yu. Mana leh? Lu. Wis. Gus Bayan. Ini kita pundi. Omongannya ini kita pundi. Mboten ada dijajak kali kulo, Gus. Kersane, lek mboten wani teko adepan kuling. Bacon leh, kita ngerti ngumpul. Lumpun. Bacon. Gus. Wis. Lumpun. Dan, pokok gua ya. Ketoro nek pamong ora sopan. Iki no diku medone lurah. Lah lha apa telure kek kono iku? Lalek cuklek. Ya tuku maneh. Cupu ya. Lha apa keremen cupu kan? Keremen gak gelem. Gak gelem aku. Cupu dhewe. Aduh. Wah. Moga bener ah. Matene wong ping 6 ping 7 bakal edian. Bun, sampun dipun lajengaken sampun. Moga bener. Bayan kae pikir ulang ini dhuwit tak santikan. Allah. Padha ambar ngomong. Bun, mboten kene kula omongi. Nggih, Gus. Nggih. Nggih. Ya Allah. Kula niku lho mimpin rakyat dusun mawon saged diku kali kon bayan kepolo dos pundi lha ngoten niku kok pantes ora sami pamonge kok ngoten niku ditingali masyarakat ditingali penduduk pamong kali pamong ngoten niku napa sae gitu nggih kuputene Gus nggih saged kok napa boten nggih Bos kok tanglet lha boten saged monggo kersa kula niku boten Gus boten gak ndungan ngarep Lho. Gus Bayan, dikon-kon ngoten ta? Nggih. Kula niku bejo. Kenging kula bejane mboten nak mboten kenging. Pun kula tak tamo. Oh, nggih ra. Saestu kula niku. Nggih ngapunten lho ra. Panjane polo niku sing damel perkara.
Saniki Mas Saniki purun damai. Nggih. Salaman monggo, salaman. Kulo pengen sumerep. Salaman monggo. Kali sinten. Yuta le bahaya jenengan. Eh mboten nyaten-nyaten. Umpama semoyo riyo ngajeng niku mawon. Lho, iya mboten saged, Gus. Saniki lek jenengan mboten purun, monggo kersa. Oke iki pun, nggih. Dan Budi, sama tuh? Alhamdulillah jenengan. Lak pun ngoten nggih to, kula matur nuwun sembah. Kalian jenengan. Sampun to. Sak menika nggih to. Kula wastani nggih. Jenengan nika bawan kula menawi jenengan kados ngoten niku, dos pundi? Kula niku dos pundi kula isin kalih kula mriki. Nggih, pancene niki wau sing gawe wiwilan nggih kula. Wis. Ngeten nggih, sami mawon jeneng sami. Tak ngeten, wis nggih. Saniki pancinipun jagi nggih to. Nggih niki ingkang nggih kula kalih bayar. Nah, niku nggih to. Nek mboten nukun kan mboten seketo nggih to. Saniki ndika teng mriki kula tak telebet nggih to. Nggih nggih nggih. Lah mengke sak panci-panci nggih to. Badhe anu kopi, wonten kopi jenenganan ki Mbak, Pak. Wonten, wonten dapat dipun sediaken nggih. Nggih, nggih. Nggih, Ra. Pun, kula bejani ngoten. Oh, to. Lho, cangkemmu iki lho. Ngantuk, Des. Ngopo? Lah, ini men. Ngopo oleh wong kula ambil-ambil putih kok oleh. Ya ampun, lah polo kok. Kono turu ya aku ya turu. Gus. Ya napa niki? Kene Gus.
Aduh. Gus pundi, Gus, diko mau kula kan jagi teng mriki kok. Gus pundi? Donya bondo wutuh ni. Nggih wutuh. Sing ilang namung ning Sundari. Mugo kula. Cocok Gus Bu. Gus pundi? Kula kale bayan mau lah apa sampean rukunaken. Nggih nggih nggih. Mboten kula kae turu liyer-liyer ndas kula dicunduk. Gus. Dicunduk. Kula bayar. Nggih, terus. Kula turu malih. Nggih. Bayan nggih ngoten. Ndas dikepuk tiap. Ngamuk kale kula. Mantun wonten cicok kaya mung korok ya terus. Nggih. Wah, berarti ini kenten sing maling iki. Jelas nggih. Buktine donya Pandhawata arek sing ilang. Leres nika. Nggih, sakmenika boten. Monggo dipados mawon. Monggo. Monggo siap nyerang karo rombongan sing alon aku sing itu. Monggo, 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 monggo. Pencilaan niku ponakan kula dhewe niku. Ponakan diko. Oh nggih. Oh sakniki adus pundi? Adus parani mawon. Sampeyan takoni lembo tekan. Oh iya lho. Raket kapul pendung iki. Oh terus monggo. Mikir HP nana. Lha HP cacat ngono kaya ngono iki ora pena. Mikir tadi kakak karpan. Aku mikir ngene, oleh ana apa-apa ya apa ngene lho no. Wong ana dile jenenge kon ben kok gak gelem. Ini cacakmu malih mutung. Malih aku gak ketemu cacakmu malian. Nek cacak mutung segone aku tak sing mangan. Enak wis tak mangan dhewe. Kon kaya badokane tok kon. Betah luwe iku mbok. Panganane tok gak sak tumpuk halen leren. Heeh. Lek ono apa-apa kon tanggung jawab apa? Lho iya. Oh, lek kon iku sembarang gak manut karo wong lanang. Kon lu mangan opo pisan? Mbok biyo. Wis mateng ta, Mbok? Wis. Tak gendokno pisan. Ora. Kan gak lemu to kon di wong kon mangan tok.
Yun. Mangga. Duh, Dik Polo mangga mriki. Aku gak ijen. Ambek sapa, Dik? Lurah. Loh, ono apa? Ngene iki, Gus. Oh, nggih, Lurah mangga. Nggih, nggih, sampun, sampun. Nggih. Duki kula mriki enten damel. Nggih. Anak sampean teng griya? Enten, Gus. Amin Agung enten. Enten. Tapi jaran nang aku nah. Nani yuk. Nah. Oh, iki ana Pak Lurah mrene. Iki nak tekan. Iki lare niku, Gus. Pak Brengos. Pak Pol. Pak Pol. Eh, Pol, Pak Pol. Kon Lur. Heh, kok Pak Lur? Pak Lurah, iya, Mbak. Eh, Pak Lurah. Ngerti tekan ku mrene. Roh iki teko iki. Nduk. Ana perlune karo kamu. Nggih. Aku takon, mamu iki endi? Loh, metu aku. Lah, pun cocok, pun. Cak nomor badan kula. Eh, ah, udah lu cocok, wis angel-angel. Lu mamu metu. Heeh. Jam piro? Jam rolos ana lebene titik-titik. Pas, pun nggih. Nggih niku, pun. Tepak pun jam niku. Saiki ya to. Aku rene iku ana kedadean sebabe anakku ora ana sing jenenge Sundari. Loh. Jelas kon sinyolo. Kaya ngendi? Lho. Aku mambingi nyolong. Lah. Lah yo nyolong. Loh. Amu. Wis kare mbapit kae kon yo. Bon, kare bacok kon wis tak bacok kon masih bola. Ayo kon do terus terang. Kon ning ngomong nyolong. Ayo kon do. Ngomong nyolong kon. Ayo kon do. Nyolong apa kon? Nyolong jambu. Akikmu ngono. Jambu yo apa to? Eh? Waduh kantok iku kok ngomong lho. Ora les, wis wong anak kok tak sampe ten nggih napa? Pani kali wong wedok kon iki. Budha wong wedok ta. Yo jek, Mbok. Bapak ngeten, Mbok nggih. Etok-etok Gus, Gus. Wingi niku nggih to, ya wis sumbang. Sopo sing maling ora ana gejoba Aguna. Aguna niku trandinengan to? Nggih. Lah ngono iki. Pakan iki salah-salah kon, Mbok. Ayo, mboten. Kon terserah sampean, Gus. Ayo. Terserah sampean, kon. Sing nyolong anakku, ayo. Mboten Pak Lurah kula mboten nyolong. Kon ngomong apa, Nak? Saya wis cocok ngomongi cacakmu kon he. Nek bakal ana ngene-ngene iki ya apa? Oh, gorong lho ya. Tapi gak nyolong aku mbok. Aja muni gak nyolong nek pancen kon nyolong ngomong nyolong Nak kon. Iya. Aja ngisi-ngisi nang aku ku kon. Wis ngaku kon bombok dorong. Lah lek pancen seneng wong wedok. Kon sumbar. Ayo, saiki kudu grem. Wes polo, kok kok kita teng lurah nang. Gak mbok gak nyolong aku, Mbok. Gak nyolong, kon gak ngaku. Wis gak apa-apa. Lek kon pancen gak nyolong dina iki, nggih kene kepala kampung aku sing jaga keamanan aku. Kon tak kei waktu 5 dino gede 10 dino. Sampai kon gak baleno anakku lurah, tak rangke tapi tak gantung di perabotan kon. Ru, mau wes, teni mau. Rungu, omongnya, Gus, Pol. Nggih, Pak. Temen lho ya, kodoku. Gak anu minggat teko kene. Ayah. Mbok gak nyolong aku, Mbok. Kon nang kok kon nyolong, nyolong kok dadi kon iki ya apa kon iki nak pikirmu ku nek ndi wae kon wis gedhe. Nyolong jambu, Mbok. Kok nyolong. Kamu lho kok ojo. Pengap-pengap dadi wong. Ojo goblok-goblok kan ana nang wis gedhe. Kene iki ya turun sapa cacakmu semua karo aku ambek kon. Yo nang cacak, Mbok. Dikolek, Mbok. Golek nang ndi? Mbok. Kon iki koyo gak nurut karo wong tuwa kok teman-teman nak kon. Biyen cacakmu mama kaya ngono ku gugun gak yo enak ta kon. Iya wis saiki ayo dikolek, Mbok. Cacak. Golek cacak aku. Bale kon badhe sepuro karo cacakmu yo apa? Yo tulung ngono, Mbok, riko ngono. Ngomong nang cacak. Ngene nak yo, kon nang utuk karo aku. Iya, Mbok. Kau nak penuh cacakmu kau nak jalan sepuro yo nak. Kau lainnya cacakmu tak gelem nyepuro kau tak gelem bunuh nyawakmu. Kau aku sih jalan panas sepuro yo nak. Kulak nonan untuk karung tua nak belum cacakmu. Direwangi kau yang ngono kulo belani kon. Yo belani aku nak. Caca Mbok. Mulane kon kudu ngerti delon cacakmu kaya ngono iku. Kepingin-kepingin nyuwarga nang uripe wong tuwa ngenakno kon sampe direwangi kaya ngene. Caca Mbok, enak kagugah Mbok. Kene wis yo. Iya. Tak
mateni nak jaluk pangapura karo cacakmu ya. Eh cak, aku wis saiki jenenge dile gelem ya. Aku jaluk sepuro karo Riko ya. Aku saiki jenenge dile gelem ya. Terus diuke-uke gelem wis. Rodonge di semek-semek wis gelem. Dicedok gelem ta. Eh, panggil ta. Eh. Hei, kak, panggil lo! Wala, cek. Panggil apa, cek? Aku lho, aku diharan-harani ngomong. Diharan-harani ngomong. Aku dile jenengi gelem, kak. Hei, kak, panggil lo, kak. Hei, kak. Hei. Mak, mak. Aduh, tata gak gelem tangin, kok. Gak gelem. Riko ya, mbak? Jaluk go sakti. Sapa nak sing teko ning ngarepmu? Aku wong tuamu. Aku tulungana ya nak, adikmu kena dakwa anake Pak Lurah ilang. Ora ana sing diarani kejaba adikmu si Aguna. Tulungana ya Le, kono aja tega karo aku. Mosok kon tega ambek aku nak, tega karo aku aja tega karo adikmu. Galuga sakti. Kon kok gak gelem gugur sih nak? Oh ala nak iya, wis dadi pangucap mule. Saupama dadi kayu mau tak cuklek, saupama dadi banyu mau tak tinduk. Sao mama dadi godhong mau tak suwe nak kon wisan. Wes pedot temen kon nak ambek wong tuwa. Kalau kok sakti, kon kudu ngerti le. Sangang wulan 10 dina aku nggembol awakmu nak. Aku lairne awakmu tak rewangi to pati. Perang sabir nak le ora urip yo mati. Lek kon gak gelem nulungi aku balekno banyu susuku ta. Pangapura ni bang tua saya kerja yo nak, kita kerja lo sepuro karo kon yo le. Kalau kau sakti kon kudu ngerti nak, saking pegel wong tua nganti koyo ini. Cocok omongmu kalau kau sakti nek pancen dina nguripak kalau no wahoyo nak. Adekmu diarani nyolong anake lurah. Gedene seminggu nak paribasane cilike telung dina lek ora iso nemokno anake lurah mbok karo adekmu bakal digantung nak. Dadi saklung aku teko omah Riko nemoni kedadian sing kaya ngono. Pangapurane sing gedhe yo nak aku yo le karo kon. Aku sing njaluk sepuro karo Riko mbok. Umpomo aku ora tega ora nganti Riko nemoni lakon sing kaya ngene apa ya. Kalau kau sakti. Iya iya, Mbak. Tuntunan adikmu yo nak, golek ana malinge. Aja kon pati-pati bali lek maling durung ketemu yo nak yo. Ya. Dene kabeh iki wis dadi kewajibanku. Ora ana maneh sing nerusno patang utuhe wong tuaku lanang kejaba aku mulane, Mbok. Dina iki Riko bali perkara adik karo aku. Aku perkara adikmu pasrah karo kono ya. Neng aja tega-tega karo adikmu. Sebab ora ana pagile wong tuane kejaba awakmu ya, Nak. Sing ati-ati. Oleh wong gablek ya kaya ngono iki lho, ndalai. Darane nemu pekawa ya kaya kono iki. Melok cacamu kono. Ya ampun,
njaluk sepuro bareng Riko ya, Cak. Aku lintak jenenge, Cak. Aja dijenengi Bambang, Cak. Anu Bambang itu kadang-kadang ora saras. Kok Bambang. Kok Bagong enggak apa-apa, Cak. Sembarang gelem aku tak dile, Cak. Masih digodhonge disuwe, diuklek-uklek gelem aku, Cak. Iya, Cak. Lin jenenge. Biyen kon manut karo Caca. Kira-kira nemoni kedadian kok ngene apa? Enggak, Cak. Mangkane njawab sepuro sing akeh aku. Lani. Iya. Dadi wong iki sing lumrah. Nek pancene awakmu iki bodho ya wis ngaku bodho. Aja nggae saenake dhewe. Ora wuru ngene iki sing susah ya aku. Ya iya Cak, mriko dulurku. Nek sakjane Caca iku ora mentolo. Diapa-apakno jenenge dulur tega larane ora tega patine. Iya, Cak. Cuma mulai dina iki awakmu kudu nurut karo Caca. Iya, Cak. Apa jarene peno aku, Cak? Apa melu aku, Cak? Nggih. Nek awakmu kepingin roh sapa sing nyolong anake Pak Lurah? Lho iya, Cak. Loh. Iku tuh Cak. Waduh. Cak. Loh. Jarno Cak. Ate bapak no. Tak jegot gegere. Ayo mbok jegot kaya sing cuklek tanganku. Iya iku ono gambare mangke iku Cak. Ini ya ono. Heeh. Aku ngerti sapa pawongane. Iya. Mulane dina iki lek dene awakmu sing digawa karo Bos Lurah. Heeh. Ayo sumbarono malinge. Eh, ayo. Bantu maling. Iku Dendi, kon ngelawan anu. Loh. Eh. Kon dino tak kakeni. Agen melu mau tak ijak. Iya tak ngono ya. Ayo wani aku kono. Aku ya. Bisu. Paras. Ayo. Kon tak anu. Karoken. Tak aduh. Paras. Ayo, kon wani. Ayo antemen. Hah? Antemmu. Sik tak goleki watu. Antem. Ayo antemmu. Sak lumai bumi, sak perpelangit.
Orang ono pendekar sing iso nandingi ilmu ni gagak sih. Lain nek mungsu aku. Ora usah katik kakean omong. Tinimbangane direwangi nganti gegeran. Tak umpamane wong rebut balung tanpa isi. Dina iki uga balekno. Anake lurah Cempolo Rejo. Lekno enak dapurmu. Sing dadi karep Galuh Sakti. Iya. Anake lurah Cempolo Rejo tak balekno. Tapi aku duwe cangkriman. Maksudnya cangkriman? Badian. Gagak Setro. Neng pancene ku sing mbok karep. Ayo. Cangkrimanmu opo? Tak batangi. Tapi seset. Ponceng basang tak ketok bulumu kena. Aku ora bakal selak ora bakal maju. Menung sore ono alam donya nglakoni pirang alam? 5 alam. Nomor 1. Alam roh. Tegese gaib ing gaib samaring samar. Sing ora kena dibulu karo manungsa. Nomor 2. Alam kandungan. Tegese kabeh manungsa urip kabeh tau lakoni apa sing suwene sanulan 10 dina. Wujude ana jero weteng. Nomor 3. Alam donya. Sing tegese. Nek wis lair praja teko guwa garbane wong tuwa wedok. Wujud dadi manungsa. Rupa gagak sitra lan galeka saku. Nomor 4. Karo nomor 5. Nomor 4. Alam pati. Ana critane menungso urip senajan kedhot ora tedhas tapak palune pandhe sisaning grendo paribasane besok bakal nemoni sing diarani pati alam akhir ngerteno no nek kapan wis ditumpakno kereta sing arane kereta Jawa rodane roda menungso ku bakal menungso nemoni sing diarani alam akhir alah ora bakal mati aku. Ora iso mati. Ora. Pantes sanyene dapurmu anake watu. Kari siji. Ya. Perang bakat. Maksudnya? Perang junjung. Gagak Setro. Lek kon iso junjung aku. Anake lurah tak alekno nang tanganmu. Surya Mrata Jayamata. Petik tarung genti nabrok. Gagak Setro disiok aku disi. Tak abruk engkau. Ayo sakarep. Lepak lepuk dan tengok kamu sama lagi dan dikawe. Sampak temekaning pati dadi gawe kono.
sapa bamu tak turuti. Suro Meroto, Jaya Meroto pitik tarung ganti nabruk. Sapa nabruk dhisik? Gagak setro dhisik. Mapanu. Kon lek duwe wong tuwa sambat karo wong tuamu. Lek duwe guru-guru wis urip. Jalu apa ngapura karo gurumu? Apa iku soko wireng pati dadi gawe? Kakak Setro. Bukaan dodomu. Ketamaan pusokone galgo sakti. Gak ajur brabyamu, tak sembah hiteritermu. Ojo sumbang dapurmu. Manut karo aku. Iya, iya. Ayo diuber playine Gagak Setro. Nyoto sekti kalau ku sakti. Kedot temen. Lah ancen kon kebakarmu. Ayo ini. Thank you.
tak jaluk ojo tetep nyukui apa sing dadi kekarepmu. Dina kiai melok balik mlaku nang dalan sing bener. Kalau kau sakti, ya, uberlah. Buat-buat belani dulu. Iya, Dak. Mulane sing hati-hati. Dina iki awakmu tetep tutno aku. Tak ubril layune gagak setan. Koyo-koyo kalah ilmu. Aku manjai sanjrone ontong. Ono yo manjai sanjrone ontong. Mungganan bulan tututi nang bulan. Lek pancon gak nrimano. Ayo iki kelane. Kebangetan kakak saya. Mek cuma kali manut. Ojo nganti yang muni. Kapan aku rapi bebekmu? Ngapunten lho kula, mboten sumat panjenengan menika sanes kakang kula. Sik tah. Wong mlaku dalan sakmene ambane. Mesthine lak ya ketok wong iki sapa. Ora kenal ora apa mumpara dipiteng mripat. Langwe kula menika disebutan kalian jenengan lho, Kang. Sik tah. Pang nyeluk paklik. Padha. Mari ngono. Lah mucak padha kalian kakang kula menika lodos mundi. Sik tah. Terus dulurmu iku sapa? Heh. Namane dulur kula menika kakak Gagak Setra. Gagak Setra? Nggih. Apa rupane padha karo aku? Rangga sami kalian jenengan. Nggih ngapunten to nggih, Kang. Wedok kok ngeyel lae. Saiki nek anjene awakmu kepingin ketemu karo dulurmu lanang. Ya omong-omong wong awakmu wis kadung salah karo aku. Minangka tebusane umpama aku kepingin kenalan lah oleh. Nggih asal. Hah? Asal. Ambok ya wis ora usah basa. Oh, mboten basa. Iya oleh kan. Yo. Aku kok keri kabeh wong ketemu sik saiki kok nyedek ndusel e. Ya ora apa-apa tak cek tambah raket. Heh. Tambah raket. Yo raket-raket iman kuat. Bapakne sing gak kuat. Iki lho sing gak kuat. Ngene lho. Niku ngene. Jenengmu sapa? Jenengku Guarsi. Guarsi. Kenalno aku Galuposaki. Pancene nek nyandang penganggo dedek piadek rupo aku padha karo kakangmu. Mek cuma siji lakune, ya. Dadi awakmu kepingin temenan ketemu karo kakangmu. Iya bener. Nek ngono dina iki manut karo aku, ya. Manut karo sampean. Guna. Ayo tak malinge digol. Loh. Maling. Loh. Hooh. Lapa? Mang lak ketinggalan maling iku mangga. Kok kepethuk kene angga? Ketemu wisan. Eh, sampean hati-hati, Kak. Iso hati-hati. Kak ngono, kuwatir arek golongane kembang kuning. Heh. Di kembang kuning. Eh, sik ta. Aku no. Awakmu iki bodoh tapi kok roh kembang kuning. Tahu cak lewat golek kayu kongkon nembok. Terus kok enekan iki koyo ngene-ngene tok akeh ta ndukono.
Kok niku ngene lah, Bro. Uang iki aja digebyah-uyah. Lek iki apa dumane lek potongane niki terus padha karo sing mbok temoni. Iki sapa, Cak? Ayo dikenal no. Anu Bambang sapa aku ganti sapa, Cak? Sapa? Ganti aku, Cak, panjen. Hah? Ganti ya, gak wis. Bambang Bambang Waluyo. Aku kuwarte. Sampean kok kenal, Cak? Aku gak kenal karo iki. Sampean kok kenal ambek cacakku? Ya kenal tok iki mang. Setas iki? Ya, setas iki ta. Lah omong iki lanyae ta. Ayo mesti ae wong padha nome kenalan apa ora oleh. Apa wong iri? Ora. Moh. Iri. Enggak. Aku ngerti soalnya. Enggak. Uang kilek potongane kaya awakmu dhuwur ora ndek ora. Iki diarani cebol kepala wonge mesti greget to. Iya greget to, Cak. Tapi gak anu dialer pian. Wis ngene. Ngono. Iya, Cak. Karo luar sih pisan. Iya, Kang. Dina iki ora usah awake dhewe terus rembugan nang tengah dalan. Malah kedadane iku kedarung-darung ora karo-karo mulane. Dina iki aku melu aku munggah nang padepan Boto Putih. Iya, wis ayo kan. Ngantos tanpa tinimbalan dene Bapak Guru, kula sesarengan minggah dateng padepokan Boto Putih niki estunipun kula badhe nyuwun senjata pitulungan. Kok njaluk senjata pitulungan? Awit mekaten, Bu. Heeh. Rikala sepanten Bapak ngingken kula tilik sambang dateng Karang Pratisan, kapurih ngantos namine adik kula. Nyatane ganti adik kula mboten purun wingkinge nemoni kedadian malah-malah dinten menika dipun dakwa kalian Pak Lurah Cempolorejo dalah andanipun sanjangi nyolong anake dibeto mlajeng, Bapak. Adhimu ndi? Niki, Bapak. Oh, kowe adine Galoko Sati. Nggih. Kok kuru tenan? Nggih, Bapak Guru. Bapak Guru. Bapak Guru. Nggih, Bapak Guru. Kula adike cacak niki. Oh. Tidak wae nyolong. Nggih, Bapak Guru. Lah kowe nyolong enggak? Mboten. Mboten nyolong kula. Tenan. Mboten. Lah terus iki wadon iki sapa? Kula menika Guarsi, Bapak. Guarsi. Kok iso bebarengan karo Galuh Gusti? Sameneika kula ketemu kalian kakang Galuh Gusti menika madosi kakang kula, Bapak, derek kula. Kakangmu sapa? Naminipun Gagak Seto, Bapak. Gagak Seto. Nggih niki rayine Gagak Seto. Nggih, terus. Terus kowe rupa ora sing nyolong? Pangapunten, Bapak, mboten kuwi ateges kula menika badhe sanjang kalan Bapa tanpa nggih menika kagungan raos ngijin dumateng Bapa mboten ing estunipun kula sampun semerep sinten pawongan ingkang nyolong anake Pak Lurah mboten enten sanes nggih kejawi Gagak Setro. Gagak Setro ning Gagak Setro ora gelem balike leres ngaten kok sapa gemeruduk iki monggo jauh monggo monggo monggo. Wis sewu, Bapak. Oh, kosong ora. Nggih. Pak Uwong. Nggih. Kok kadengaran. Nggih. Dugi kula badhe nyuwun tulung kalih Bapak Guru. Tulung napa? Yoga kula ical. Ical. Nggih. Masih mendhet sinten? Lho, lha menika. Menika. Lha menika. Mboten. Nggih, menika. Guru. Nggih. Nggih menika. Menika. Mboten. Nggih, menika. Mboten. Nggih, nggih. Gus Lurah kali Pak Wong. Niki anak murid kula Galuko Sakti lumayan minggat dhateng padepokan isinipun nyuwun sedaya pitulungan babagan icale yoga kula. Yo napa niki lek sampe mboten ketemu kula saken Gus Lurah kali Lurah niki. Nangis to Bu Lurah niki Bu. Nggih, mungkin kula sanggup pun. Oh, ngoten nggih. Matur sembah nuwun nggih.
Pak Wo kalian Gus Lurah matur sembah monggo Gus monggo. Jantoku wis ora ngaku guru nang aku ora apa-apa ning aku tetep ngaku murid nang kowe. Isin Trisno karo aku. Yo diarani Trisno yo ora, ora yo Trisno sebab kowe. Kok awakmu nekno aku nang pedepokan. Iki nek penggawean kanggo kowe, Bapak Setro. Penggawean opo iki? Anake Lurah Cempala Rejo ilang. Sopo sok sing bisa nemokno lek wedok di aku dulur Senara Wedi? Nek lanang bakal dijodokno nomor loro ya sing nemokno kuwi Duduk Malie. Duduk Malie. Iya. Ah, ora ane karo. Gagak Setro. Uling karo tembungku mau. Lagi janji. Sopo sih bisa nemokno anake Lurah kate dijodokno dino iki aku kudu kok rabekno ping pindho Dodo Malie. Iya iki kabeh mau mung tembung sanepan tegese kosok baline kowe ra iso jodohan karo anake Lurah ya kowe malinge. Podho karo aku dijabung alus dijolo sutra karo dapurmu. Ora pantes kok dadi guru, mati ora tanganmu. Mumpah. Samu ben kalor. Nggih, nggih. Saiki munggah nang ereng-erenge gunung Arjuna. Kang sisih kulon kuwi mertobaten nang kono. Lajeng benjang menapa kula mandhap saking pedepon boten kulo. Uga apik dinane nggih. Nuwun tambah pangestu. Matur sembah nuwun kanjeng Gusti.
umpami tembung umpami pengen langsung umpami anak sampean kulo jodohaken kalia kuno ning niki dijodohaken kali akuno kali niki moso arek ayune kaya ngoten dirabi gudel niku ngono kula anu dilagaken ajenge jamu arek-arek ngoten jamu tapi kula sakniki tasih ngredes mboten enak sampeyan kula niku monggo kersa mawon kalih bapak guru sampeyan niku anten larenipun pripun ngoten Wedendo. Ya nyeten lho Bapak, matane didamel sae kula nggih. Lho bagus bagus. Oh, tak galep, tak karo tak ora ora. Nek ngoten sampean pun lilo, anak sampean kula jodohaken kali aku no, laga logo sakti kali kuwarsi. Wong Jawa pun ninggal hitungan Jawa monggo di pitungi golek nulan sing becik dina sing apik kemantene kersane slamet nggih bapa mawon sing matosaken dinten iki nggih kin kula itungi Pak Wong kali Pak Bayan dadi sing nyolong anak sampean iki sanes Aguna lha sinten ten Pak murid kula si Gagak Setu.